lan trampil bebarengan makarya timen mure widodara. Bebareng tumandang Jogja caket trengginas lan trampil bebarengan makarya timen mure widodara. Bebareng tumandang Jogja caket trengginas lan trampil bebarengan makarya timen mure widodara. Bebareng tumandang Jogja caket trengginas lan trampil bebarengan makarya timen mure widodara. Gumelargong lir tumrap Kartika olah rasa muji karsa manunggaling cipta satriya di mahambeb kang dharma mringemban rembaka luhuring budaya. Gumelargong lir tumrap Kartika olah rasa muji karsa manunggaling cipta satriya di mahambeb kang dharma mringemban rembaka luhuring budaya.
para kanca do parisuga tetembangan alipun riya pagelaran uri-uri kabudayan datan supe angolah rasa ingkang lumantar swara ora keri pramugari uri-uri budaya Jawi panji laras tetep lestari dipun pimpin Ibu Sriani budaya datan supe angolah rasa ingkang lumantar swara ora keri pramugari uri-uri budaya Jawi panji tetap basuki disengkuyung Cak Bambang pribadi uri-uri kabudayan datan supe angolah rasa ingkang lumantar swara ora keri pramugari uri-uri budaya panji laras tetap lestari dipun pimpin Ibu Sriani
kagiati risang kapirangu rinengkul kinempit gampit dosang reknaning bawono tukang walang ati iya ki tukang ngenesing tias iya ki tukang ngenes sing tias yoki tukang ngenes sing tias yoki tukang kudu garing buta rupa budale wadya kumuro rumegang kirang-kirang cungkat dadak tandang tumandang gagaku mereka seliru pernah samapta siyaga ya makarya angangkat karyane praja murid harjo ha ho ah ho ah ha ho ah ho ah ho ah ha ho ah ho ah ho ah ha lo buta rupa budale wadya kumuro rumegang kirang-kirang cungkat dadak tandang tumandang gagaku mereka seliru pernah samapta siyaga ya makarya angangkat karyane praja murid harjo ho ah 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 lo os de to seni paguyuban tayub campur sari Panji laras Karangsari lumajang dipimpin Ibunda Sriyani ayo prakonco padha winisuga
tayo panji laras pancen oh ye ae ae ho a ho a ho a ae ae ho a ho a ho a ae ae ho a ho a ho a ae ae no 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 ya ha oh seni paguyuban tayub campur sari panji laras karang sari lumajang dipimpin ibunda Siani ayo prakonco padha wini suga tayub panji laras pancen oh yeah. Sorak buta rubo budale prawadya bendhe ngungkung sorak sikro sesautan sorak mawur mawuran ahe ho a ho a ho a ahe ahe ho a ho a ho a da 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 sorak buta rubo budale prawadya bendhe ngungkung sorak sikro sesautan sorak mawur mawuran oh ha he oh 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 ha he ho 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 oh oh os bendhe ngungkung tengara budale wadya manakar gumuru campur war swarane gedebuke lampah kuda lan dwi panggolot sur tambur gong feri suling lan selompret kunjung mawurahan kadya bedah angkasa oh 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 ahe ahe do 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 bos he ahe oh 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 ayo bendhe ngungkung tengara budale wadya manakar gumuru campur war swarane gedebuke lampah kuda lan dwi panggolot sur tambur gong feri suling lan selompret kunjung mawurahan kadya bedah angkasa yo panji laras ae ho a ho a ho a ae ae ho a ho a ho a ae ae ho a ho a ho no os buta rupa budale wadya gumuru rumekang girang-girang cungkat jadak tandang tumandang gagaku mereka seliru pernah osamapto siyoga yo makaryo angangkat karyane praja murid tarja oh eh oh eh oh eh oh ah oh ah oh ah oh eh oh eh oh eh oh ah oh ah oh ah oh eh oh ah oh ah hey yo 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 yo
Goyang
kapan sliramu bali bisa kumpul kaya duwe muni Panji Laras Ojo kesuwen. Wektune wis bengi, gek ndang budal ngulon wae. Menyang Yogyakarta alon-alon cok. Biak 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 biak. Tanding gridaning joret ing saputinira isun datan mundura kadang teoli noe priyaku
pasti lebur ngemasi Grobolo kang tumingal acampo samya ngedale oh dus to kaya yo dus to as ayo man wedang sisiran man
dirampok-rampokno dimaling-maling. Maling. Menawa nyolong dunyane mbok dene kuno. Ceng gak urung teles tak cegurane pisan. Mesisan aku nglakoni nyolong. Tapi sing tak colong duduk gone wong kere, sing tak colong gone wong sugih, sing nyambut gawe ngatek karo bangsa kulit putih ya bangsa Walanda. Iki sing kebacut pancen bangsa kulit putih ya bangsa Walanda. Wani ngopiakno aku dadi maling. Iki kena diarani gelandang carang teko pucuk perkara bakal gedhe sing mburi. Lek ngilingi patine bapak. Bapak dikeroyok wong kampung sampai tumekane pati, aran aku dadi anak. Lek gak bisa mbela patine wong tuwa, percuma aku depani desa, Grego, pager gunung, sumur gemboling Ambulu, Jember. Percuma aku duweni pusaka sing diarani akar bang. Percuma aku duweni mustika sing diarani mustikane Welingsang. Wong kampung kabeh. Lek pancen ngarepno patine Sogol, entenono kesirepe Sogol, entenono semimpine Sogol. Ayo opiaken koyok doro andokan, kerubuten koyok menjangan mati, kerubungan koyok Subroto nulis buku. Maling Sogol munggah. Montang-manting jaman biyen montang-manting londo teko larang panganake maling sing lakoni wong sakti kang pilih tanding aran Sogol Pandikar sumur kemuling. Sogol duwe tunggal guru caca 5, lek sing loro ngandhek marang bangsa Londo, lek sing telu pancen pendekar sejati, tekeng pati belani bumi pertiwi. Dolam mukti dukun satet bebayani, Sarmidin jaluk tolong gawe pati, Cak Sogol sing arep dikirimi, sadet balik wong loro njur dipateni. Cak Sogol disadet ora tumomo, mergo duwe pitik tulak tameng raga. Cak Sogol pendekar
mar sumur kemuling melo rakyat direwangi montang manting ayap